Oh. Wis paripurna nggih samya bituta malok bendha Walapati. Nanging yekti senajan peperangan ingkang ketingal ambebayan Prandini datan wenten guyuning rewang tangising mengsah. Mundur kanthi saetan wenten ingkang nandhang tatu. Rikala semana Raden Gatutkaca tur Raden Setyaki nglestantunaken gene saksana. Rekyana Patih Udawa kepareng giring Prawadya bala wangsul wonten ing Praja Ndawaraka. Lumyate sang tapa duk rikala semana kadheraken ing putra Twinpana kawan kekalih. Manjing telenging wana diwasa geriting ancala paswiyu dadi minggah sengkan-sengkan anut bambing kapereng lemah miring geger mengger arga gugur. Sawenya tumekeng puncang ukir Surya katon wis manjing bantala. Sasangka mijil saking bumi. Tinutup mega malang ketingal remu-remu cahyane. Mung jengrenging gunung kang katon pating jenggelek. Sinawang sangka ing katebyan pucahing gunung Jamur Dipa kang kinemulan ampak-ampak patut yen to dadi wewangunaning jagat. Prandini datan kersa kandheke saksana tumurun ing jurang cuwin lusup wana perjaten ora ngitung prengga bayani margi. Kacaryan kang den ulati pangeling cipta daya-daya tumekeng ing pedukuhan Karang Kabulutan. Ingkang kinarya oboring saksana mung gebyaring lidah kulawan tatin setindak noleh sejangkah mangupungun-pungun tiasira. Oh. Sini gegenti kang winurasita. Nenggih kang kinarya sinabeting cinarita. Kacandra deging nagri Ngamarta. Prabu Punta Dewa denadhep para kadang mitra waruju kang wis sumadya sowan ing Stinggil Binatarata. Rikala semana kerawan ingkang paman ujung Ngastina Begawan Durna. Katon gembira yayaki nurmatan swaraning gongsa Lokananta tedhaira sang tapa.
gelar laing kono ta wau. Nenggih kang kinarya sinambeting carita punika warnanira ing Praja Ngamarta. Ya negara Ngendraprastha kraton Batana Kawarsa ya negara Mrentani. Yaiku kratone para satriya Pandhawa. Ingkang wis kaluka yen to negara Ngamarta satru mara satru mati jalma mara keplayu. Gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati kukila mabur ngungkli kraton jungkel kapisanan plak Kamidara luntak ludira. Sirna Margalayu. Lakuning mega piniak lakuning barat mangemper. Senajan to mandura kang ado manglung trak samya tumiyu kapraban marang daya pangwasaning praja. Nenggih kang wis lenggah wonten ing dampar kencana. Ingkang sinuwun nata Ngamarta kang menang den ucapna jejuluk Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma. Wis kepareng ngrasa keprabon mengkeraken para bedhaya srimpi manggung ceti pepingitan. Ingkang sami ngampil upacaraning paswanan banyak dalan sawunggali warga walika badaken dikencana kacumas. Ngananaken marang piswan kang rai kekalih Raden Nakula lan Raden Sedewa. Sumungkeming paswanan suku Jaja teken janggut ngapuran Cangastanira. Angayunaken ingkang rai Madukara Raden Janaka. Apa dene Raden Arya Werkudara. Sumrambahing para wadyabala ing wonten ing Pasiban Jawi. Duk rikala semana ing Stinggil Binaturata kerawan ujung Ngastina Pendhita Sukalima Begawan Durna. Sigra nggenya ngacarane kepalenggah jajar wonten Stinggil Binaturata. Cipta wirengganing kang sinuwun kawijil.
Dining utamaning nata Perbudi bawa laksana liring kang bawa laksana mangkono aku ngenya paring dono anggek ganjar saben dina Penemban matur sewu sembah nuwun sanget paduka rawuh wonten ing nagari Ngamarta ngaturaken perembagi panakrama rawuh paduka Penemban. Oh, ola kaca. Leco. Kula tampi mawitan kali anak Prabu lajeng kepareng suka perembagi dhateng pun bapa. Nampi pamujipun anak Prabu kados mboten kirang setunggal menapa anggen kula ngadhep pun ngabiyantara nggih. Lumuntur ing pangastuti mugi keparenga kunjuk ngandhapada. Anak Prabu kula pundi wonten mestaka dadosa jejimat radaging kayuanan paman leco. Kula ngaturaken pangabekti Rama Penemban. Anakku murid Nger, nomor leco. Nomor 1. Janaka tak trima ya Nger, kowe bekti karo wong tuwa tampan ana leco kowe nganu pangestuku ya Nger. Kula cancang pucang weni mugi dados ora daging kayuanan. Mengkono. Wah. Durna bapakku tampanono sembaku. Ya Werkudara tak trima ya Nger, aku nyawang kowe kok kuru. Yo. Ya, pangestuku tampanono ya Werkudara. Yo tak trima Durna bapakku. Kukumu kok cindek. Aku aki nampa sapu dendaning Jawata. Dipikir sing apik-apik. Kula ngaturaken pabekti Penemban. Ya nek kula tak trima ya Nger. Kejawi saking menika Penemban paduka rawuh wonten negari Ngamarta kados dene nimbul dumateng para kadang nampi katentreman awit saking rawuhipun Penemban Durna. Kula nakna niki keparenga ingkang putra badhe nyuwun prisa menapa ingkang ndadosaken dukita ing penggalih dene rawuhipun Penemban Anyalawadi. Halo kaca. Oh, Nger, estanipun kados dene wonten ingkang mekasaken. Kula tuwe dumateng sedaya para anak-anak kula ing Ngamarta inggih wasipun sepisan nggih kangen. Inggih angka kalih ningali swasana. Anak Prabu Puntadewa sakadang kok ketingalipun pasolyanipun boten kados wingi-wingi ketingal ragi suntrut-suntrut. Menika menggalih menapa nggih katitik Werkudara ngantos kera kados mekaten. Inggih. Mboten wonten malih kejawi namung saking sungkawanipun para kawula-kawula ing Ngamarta ing wedal sak mangke. Kados dinampi sapu dendaning Jawata. Lho. Nampi sapu denda kados pundi nggih? Kathah para kawula nandhang sakit enjing sonten tiwas
sakit sonten enjing emasi kaperloyo sawane wonten ingkang tempuh bidutama congkrah kalian keluarga ing mekaten menika mboten saya mendho malah saya matumpa-tumpa penemban. Lho kaca. Jeng malih niku upami wonten menapa-menapa niku enggak mbok ya wong tuwa ki dikandhani. Inggih. Niki jan kena bebendu sing abot niki. Inggih. Apa lakuning jim setan priprayangan apa pitenaing sak padha-padha. Iki bebendu saka paringaning dewa, kudu diterima. Upami ingkang putra sakadang nyuwun sepados pinaringa tetolak. Menapa tetolakipun murih para kawula sedaya pinaringana. Tata titi tentrem ayem-ayem kados dene wingi wuni penemban. Ing wekdal menika ingkang Bapa mboten saged ngaturi tetolak, namung sagedipun ngaturi rigen. Inggih. Gandeng Astina menika wedal samangke nampi kanugrahan ingkang langkung ageng. Wonten pendhita ingkang nembe kewala rawuh lan piyambakipun sagah angayomi dhateng sedaya para kawula saindhening jagat. Naminipun Resi Wisuna. Inggih. Resi Wisuna. Oh, inggih. Menika pendhita ingkang asal usulipun saking ciptaning dewa. Mboten namung tiyang lair saking angganipun ibu, nang menika saking pujanipun dewa. Oh, inggih. Pedal menika gelar ngelmu dhateng negari Ngastina. Sampun gelar, sampun wiyar. Lah yen pancen negari Ngamarta menika pengin tata tentrem ayem-ayem. Ijo raya-raya panjang pucuk pasir pawukena jinawi kemari patata harja. Menika kula suwun sanget anak Prabu kula aturi kersa rawuh dhateng negari Ngastina nglebur tapasta beguru dhateng pun Resi Wisna. Menika mangke saged padhang trawangan. Yen mekaten malah kesinggihan sanget kados dene nampi wahyuning Jawata. Iki laras iki. Mboten ngemongaken kula suwuni tetolak. Nanging saged kelampan malah kula suwuni wejangan ingin tansah rinten kalian dalu kula ajeng-ajeng kula sesuwun. Bab suraos inggih sumadya nggih sumadya. Ngelmunipun kula ngertos piyambak. Buku kandhelipun sak dedeg sak pengawe. Ngelmunipun. Wonten Widaya Jati. Wonten ngelmu kebatinan. Bintal jemur. Umbul donga. Sak pinunggalanipun. Menika sagedipun guroni tur saged kawi pados arta. Kepiye Dimas Werkudara? Yen mengkono prayoga aku manut malah nderek kersane Durna bapakku supaya banjur bisa nentremake kahanan negara. Dimas Janaka kepiye kula nderek Kaka Prabu? Dimas Nekula iya kula nderek Kaka Prabu. Jayadaya saged tentrem negari Indraprastha. Sedewa kepiye kula trima tenggo negari kemawon Kaka Prabu. Menika kadang kula Dimas Sedewa mboten nderek dos pundi paman. Lho, sebabe apa? Negari Ngamarta yen komplang mesaken sedaya para kawula. Jer Kaka Prabu sakadang sampun jengkar saking praja. Kula saged anggambaraken bilih kados dene ical saka gurunipun. Mila saged-saged kula sawetawis ngesuwi negari Ngamarta. Yen to menika mangke Kaka Prabu sampun kundur kanthi ngampil tumbal saged mahanani tata tentreme negari, gampil kula menika mangke badhe nderek beguru dhateng pun Resi Wisuna. Oh ya, menyangkeri ora apa-apa wis.
matur telat. Nek ya aku mau nek ora kengengan wungkusan aja. Aja arep-arep. Ih, bab menika mboten dados pengajeng-ajeng. Ya wis ora apa-apa, ora apa-apa. Aku yang nglugarake pangapura. Monggo, Ger. Ayo Sena lan Arjuna tata-tata monggo Koko Prabiya karo kakangku. Sangking stinggil ngawe sagung prawadya bala umyang gumuru swaraning Prawandawa Pendi munya mangungkung Nun ngawe dateng ingkang putra wonten menapa Paman? Antarja? No. Ora ngrasakake yen to negara Ngamarta sangsaya suwe ngombro-mbro kahanane. Piye? Mikirake kabeh para kawula-kawula Ngamarta kang padha nandhang cinta kaya mengkil durung nganti ana pengayuman ingkang diparingake. Nganti para kadang-kadangku supedar ora kersa sare. Wong atuwamu Kang Mas Perkudara wae nganti salirane gogro usika. Iki. Iki mau malah ana meneh. Kang muwi petenging pamikirku Pendhita Durna. Sing kono gawe pengaruh. Para pepundhen Ngamarta diboyong ana negara Ngastina arep digurukake karo pendhita saka ing pertapan Sela Gringging jenenge Resi Wisuna. Mongko ta upama gelem tumindak becik wis wingi-wingi Durna. Aku duwe gagasan mbok menawa para pepundhen kuwi Ngamarta bakal bisa dijelungupake ana jurang kasangsaran. Ming mergo saka pakarti Pendhita Durna. Yen ngaten sampeyan Durna kula tututane kula jiyata sikip aja. Lajeng dos ya wis prayoga ayo mlebu laku jalak peninggal jajah desa Milangkara. Nyuwun pengayomaning Bathara. Ming gumunku kok ya Koko Prabu ora rawuh-rawuh. Apa pancen lali marang kewajibane? Apa ya pancen dasare negara Ndrawati ana pepeteng? Lah ingkang ngaturi Prabu sinten?
sedulurmu nom putraku Gatotkaca. Wah, Gatotkaca dikongkon malah selewengan. Adane sampun larim niku uger sampun remen manahipun ngaten sok nggugu karepe dhewe. Aja ndakwa yen durung ana nyatane. Wis tutno lakuku, tinggal negara Ngamarta. Nggih, kalben sawetara minangka kanggo prihatin para kawula-kawula Ngamarta senajan to kaya ngapa sambate swaya kula dherekaken Bapak. Panalinganira lumajaring latri Cinanda sang asta jumena kapisanan Dicuni. Kula Kakang Durna. Wah, kula metu niki lega pamikir kula dicuni. Nggih. Lega dos pundi Kakang Durna? Kula kepareng badhe nyuwun prisa. Ngaten nggih dicuni. Nggih kula matur lega jalaran wektu niki para Pandhawa ampun saged kepikut. Oh inggih. Kula gawa teng Ngastina, kula pasrahke Penemban Resi Wisuna. Terus pateni. Niki mangke. Nggih. Sampeyan karo layangane kok ora padha. Malah lemu wonge karo layangane. Iya, mboten perlu mengkatene jalaran manjen kodratipun ngaten. Lajeng kersanipun Kakang Durna ngaten. Kula gumun wong tangane sing siji jer bebek kok layangane kok ngadung ngoten lho. Beda ta lho lah. Lajeng sak menika kersanipun terus diboyong. Nggih diboyong teng iki. Dadi wektu niki rumangsa lega pikir kula. Nggih. Nek sampean nggih ampun nganti kawatu dhisik yen Pandhawa ning ajeng diancam matine. Nggih. Nah niki mangke yen pancen dasaripun ketrima Pandhawa mati, nggih. Kudu budidaya. Sedewa sekeri niki. Ha kok mboten digawa sisan mung Pandhawa pun katut mbok wau dijak sisan. Tunggu kraton. Ini mangke gampil mangke diglipeng. Dirembuk mangke kula sing ajeng ngapusi. Puasa bisa nampa wejangan yen Pandhawa genep 5 ngaten. Oh, nggih. Mangke pun lumpuk panteni kabeh. Ing pengangkah. Angger Jaka Pitra jeng kula dhaup kaki karo Durpati. Bulih Srawa karo Sembadra. Kula karo Sri Kandi. Sampeyan karo Arimi. Nek kula wis ora sah. Wis wong tuwa niki cak ora. Nek kula sakniki pun ngawon kok Kakang Durna wis ora berkutik. Berpitik niku napa?
pitik kepripun Jawa kutik kok pitik. Lho nggih ampun ngaten niku dicuni. Niki mangke ra. Cara-cara dipara-para kan. Oh nggih. Nggih kantun kabejanipun kados pundi mangke. Monggo, monggo. Adoh diceraki-cerak didoi para satria ngamarta niki. Daya aja tekan Krisna gampang nglingone ningkes kan. Oh iya monggo kula dherake Kakang Duru. Monggo kula dherake. Angga diceni. Puntadewa Werkudara Janaka nekula Sedewa tekaning pati tanpa Brantayuda. Nggih. Mukti angger Jaka Putra Sakadang. Tresna sinayang manggelung mangruk mining sang cakra baskara kumitiraning ngasta mangelingana sang Padmana beduk dumunung ing pretapan pinetik risang aji dewi krama niwang semono kang rinung bawono langgeng suwitasana yen tawes padake sangka Jimantara bakal samar pandruku kaya iki Sedewa iki lumaksana nang tengah alas ditutake karo Puran Kantarja kok sajak kaya kebingungan. Sinarta Agung Ndarawati. Prisa Kang Rai Sedewa ingkang wonten Majane Wana. Sigra den perpeki tumuyup sangka Jimantara. Raden Sedewa prisa Kang Raka tedhak tawang-tawang brata. Berganggang lamun
lamun mati aja sira dadi dewa ratu sukma ilang kontrang kantringan ngendion cating sukma dedincengan manut ilining tirta kaya ganggeng kulawan lumut lebur katiuping mondro kadangipun Kakang Dimas teka banjur manca rawat manca dirasa apa ingkang dipenggalih Yai pepunden kula wonten mercapada Kaka Prabu dados pengajeng-ajengipun ingkang rayi Kaka Prabu mboten tedhak wonten negari Ngendraprasta iya merga saka randhatipun Kakang bisa anjalari sungkawane para kadang. Marsa enggal maturana wigati apa, Yai? Saderengipun Kaka Prabu rawuh estanipun wedal menika Kaka Prabu ngamarta sakadang sampun jengkar saking praja. Lho, lah tindak ana ngendi? Ngaturaken kawuningan bilih wedal samangke para kadang Pandhawa kapikut dening Begawan Durna. Kaboyong wonten negaring Astina sumedya mlebet wonten loroban dipun gurukaken kalian Resi Wisuna Kaka Prabu Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakranira Yai para kadang-kadang Pandhawa dina iki nganti kena digawa dening Pandhita Durna. Lah kok dadi Yayi ora bisa ngelikake apa sebabe? Kula sampun matur ewa semanten Kaka Prabu mboten ndaratur kula. Pramila bab menika kula sumanggaken wonten ngersa paduka Kaka Prabu. Yo. Aja kuwatir mengko jajal tak cegati. Kanthi laku samun aja nganti ketara Yayi kula sumanggaken ngersanipun Kaka Prabu jinarita rikala semana. Nyamun saksara wong agung Drawati Arsa mikal para kadang Pandhawa jelek dadi buta gedene selawan-lawan. Tata Gati Wisraya Siyung nyokaton mawingi swingi
putranipun Kakang bakal mbikal pengaring-aring marang para Kadang Pandhawa. Kula semanggaken Koko Prabu. Antarja wonten paring adawuh. Kowe saiki nemonana Gatotkaca karo Sencaki ingkang tutwuri lakuning Sun Sangwen Praja Ndrawatri. Aja kuwatir tak pedhone supaya gelem bali ndarane. Tata Gati Wisraya sing nyong katon mawingis-wingis nektra lir magroyang groyang manebak manaut lir sing manap dolawan iki satriya bagus jenengamu sapa yen kowe takon karo aku Janaka kowe buta ngaku sapa jeneng Majamati tanpa aran aku sing jaba alas kene aku Diktya Jajal Werka anandi kowe Janaka aku sumedya sowan marang Praja Ngastina beguru karo panjenengane Rama Resi Wisnu. Walah dalah. Ora kena. Iki ora kena kanggo liwat wong sing arep beguru. Kena tak eman apa ora kowe? Bali yo. Watak satriya kena ya mbacut ora kena ya mbacut. Kena kowe bakal liwat metu kene beguru karo Wisnu bisa ngalahke karo sing jaga rumeksa alas. Diktya Jajal Werka rene tak tibani tangan untal malang perandangan
aku meleping tirta sumunduling wentis Lamprung mlayu-mlayu inggih Kang Mas mboten nginten yen lampah kula sapara kadang wonten wana pinanggih kalian yaksa naminipun Diktya Jajal Werka. Kepiye Janaka? Ketemu karo sapa? Jajal Werka. Kon teko jajal? Jajal Werka. Oh, Jajal Werka tak kira ki nek kon teko. Buta paman. Ingkang gadah wana mriki mboten kenging menika kangge langkung tiyang badhe mbeguru. Durna babaku. Apa Werkudara? Iki apa pancen jim setan apa pancen pembegal? Aja duwe pengira nek kene ora ana begal. Dudu jam setan piprayangan, iku mung sifat godaan. Godaan. Ya, wong urip kabeh kuwi cok ora gampang ngono. Cok ora sepi dening godaan. Sing ora kuat kena godaan bisa kelakon banjur menceng tepake megos alise. Menika kuwalik. Oh. Menceng tepake menika kuwalik sing menceng alise. Oh, engko elek alis menceng. Lah nek pancen dasare kowe kuat kena goda, kudu bisa ana tembung kudu bisa mbrasta tur angkaraning murka. Yo. Ana ta tembung aku kudu bisa ngono. Kuwi ana kono kuwi Werkudara. Saiki gandeng kowe wong pinter aku njaluk weruh. Ngelmu penolak buta kuwi kepiye? Waduh. Bukune ra kegawa. Sing angel kuwi nute nek ngelmune mono mayar, mel-melane mung buta galas. Lonja-lonja ngono. Ning kuwi sing angel kuwi titipalan. 666G 60G jinem ropat. Kuwi sing angel ngono. Kowe kena ngapalke ning kudu nang saka 5. Saiki sak iso-iso mung kowe sing manteng penungune. Buta kudu ditolak. Seminggir tak jajari celamprokan iku minggir kene. Werkudara Janaka tekaning pati merga dipangan buta. Sopo nang ngarepan? Takon karo aku Werkudara kowe sapa Jajal Werka? Kowe anandi Werkudara arep beguru ana negara Dras ora kena kudu bali ora kena kanggo liwat wong beguru. Kena ora kena kudu liwat
Kowe kelakon liwat yen iso ngalahke karo Jajal Werka uncal sikile sabudimu. Saking ayuda mawas ponang Prawadya bala miyang gumuruh kepiye Dimas Werkudara wis ora sah sida mbeguru wae marep kakangku apa sebabe ana dalan aku dibegal buta pengakune Jajal Werka ora kena alas iki kanggo liwat wong arep mbeguru mongko aku wani karo dheweke iso ngalahke aku. Ayo bali wae barep kakangku. Yen bali apa ora ngisini-sini dudu watake kesumo ing atase karo buta wae kalah. Ya wis kono mundur mengko coba tak pethukne. Aku kalah apa meneh kowe menang. Lho yen pancen dheweke niat muarep mangsa marang menungso. Pun kakang gandeng sing tuwa dhewe karben kanggo bebanten. Mundura karben pun kakang sing dimangsa dening Gandharwa. Arepmu. Ayo Werkudara Janaka mandhega.